Durane PND, omah sak isine PND, kandang sak isine PND, dompet sak isine PND, sampai suwal sak isine PND, sampai isine suwal diwehne. Padahal wong lanang sing diman-iman isine suwal. Lho kok semer bojone sampeyan lek ngising ning kali sing dibekem apane iku? Samar ditotol iwak. Lho sampean basa karo Pak Lurah sae karena Pak Lurah itu pemimpin. Sampean jangan lupa suami panjenengan juga seorang pemimpin. Lek lurah ki sing ngangkat manusa, tapi lek suami panjenengan ki sing ngangkat Allah. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Mula panjenengan lek saged berhormat kepada pemimpin. Wis. Sing nomor 1, lek pengen dadi wong apik, syaratnya kudu sregep ngaji. Sing nomor 2, lek pengen dadi wong apik, syaratnya apa? Kudu ngulinakne penggawe apik. Wis. Apik karo elek ki mergo kulino. Ora enek wong apik ndadak, ora enek wong elek ndadak. Kok ning Mojosari enek wong apik niku mergo kulino nglakoni apik. Kok ning Mojosari enek wong elek niku mergo kulino nglakoni elek. Elek karo apik ki mergo kulino. Sing doyan rokok karo gak doyan rokok kuwi penyebabe padha, kulino. Bapak-bapak seneng rokok mergo kulino ngrokok, ibu-ibu gak doyan rokok mergo kulino ora. Pak,